Ayo Pak Bupati didoakan. Semoga Pak Bupati. Semoga Pak Bupati sehat selalu. Amin. Rezekinya banyak. Amin. Utangnya ndang dibayar. Urip niki tambah suwe kudu tambah sae, kudu tambah kathah ibadahe, tambah kathah pengabdiane, tambah kathah kesaenane, tambah kathah ganjarane. Tambah tuwa kudu tambah mulya. Aja nganti gaplek peringkilan, tambah tuwek tambah petakilan, tapi kudu iso gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kudu tambah sae, gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik, gaplek dipangan wedhus mendem wedhuse. Hidup yang barokah itu selalu ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik, to be excellent. Ibarat petani tambah suwe kudu tambah kathah panenane. Ibarat bakul pedagang tambah suwe kudu tambah kathah batine, keuntungane. Ibarat pegawe tambah suwe kudu mundhak pangkate, tambah gajine. Ibarat penceramah tambah suwe kudu tambah kathah kok bayarane, tambah kathah manfaate. Itu hidup yang barokah. Jangan sampai hidup ini semakin lama semakin rendah derajatnya. Jangan sampai hidup ini tambah suwe kok tambah murah regane. Itu hidup yang gagal. Wong barang-barang donya niki sedaya tambah sae nggih tambah larang regane, nggih napa nggih? Perangkat-perangkat hidup di dunia ini, piranti-piranti kehidupan di dunia ini tambah suwe regane tambah larang. Cobi Mang titeni tanah ten pundi-pundi regane tambah suwe ya tambah larang, walaupun kuwi tanah sengketa. Alat-alat elektronik, TV, kulkas, mesin cuci wi regane tambah suwe ya tambah larang. Perabot-perabot rumah tangga sedaya regane tambah suwe tambah larang. Nyaut to sayang, pakaian jenis nopo mawon niku regane tambah suwe tambah, nganti bumbu-bumbu dapur niku bawang, brambang, tumbar, lombok, minyak goreng regane tambah suwe tambah larang. Lah kula ceramah nggih ngoten. Maksudnya kula lek ceramah nggih ngoten niku. Pancen sing paling sae niku barokah, ziyadatul khair, selalu bertambah nilai kebaikan. Desa sing paling apik niku desa sing barokah. Daerah yang paling baik ya daerah yang barokah. Ayo nyaut to sayang. Keluarga yang paling baik adalah keluarga yang, rumah yang paling bagus itu ya rumah yang, jabatan yang paling terhormat paling baik itu ya jabatan yang
Pekerjaan yang paling baik ya pekerjaan yang rezeki yang paling menenteramkan, rezeki yang paling baik adalah rezeki yang duit yang paling membahagiakan, duit yang paling baik adalah duit yang barokah. Bapak Ibu adik-adik dan seluruh jamaah, duit yang barokah itu enggak harus banyak nominalnya. Duit yang barokah itu enggak harus banyak jumlahnya. Tapi duit yang barokah adalah duit yang banyak kemaslahatannya, banyak manfaatnya, banyak nilai kebaikannya, dan ndadekke ati ayem, keluargane tentrem. Niku tandane barokah. Ndadekke ati ayem, keluargane tentrem. Kok rapati nyaut ya? Tandane barokah niku ndadekke ati ayem, keluargane tentrem meskipun duwite kathah. Lho napa keliru omongan kula? Atine ayem, keluargane tentrem meskipun duwite kathah. Lah saniki nggadah duit kathah ning atine ora ayem, keluargane ora tentrem, mboten barokah niku. Duwite kathah 100 juta, kathah napa kathah? Nek ukuranmu ya wis akeh. Lho nggak ada duit kathah 100 juta ning atine ora ayem, keluargane ora tentrem, mergo anake nakal-nakal umpamane. Anake sing lanang iki kena narkoba. Ki hobine mendem. Anake sing wadon kena imbase pemilu, perkawinan hamil dahulu. Gek bapake ora tau sapa omah, ibuke wong wadon sing mereke C, cerewet, ceriwis, centil, ceninilan, celelekan, celandaan, ceguk, cemburuan, cerongoan, celutak. Lho rasa-rasanya duit kathah mboten wonten gunane nek ati ora ayem, keluarga ora tentrem. Nggih napa nggih? Ayo cobi konsentrasi, sampeyan milih pundi? Nggadah duit kathah 100 juta ning keluargane ora tentrem, karo nggadah duit cuma 100 miliar ning keluargane tentrem. Ya, berarti normal kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah barokah niku ukurane ngeten, kesaenan bangsa jeroan, mboten bangsa njobonan. Desa diarani barokah apik niku ukurane mboten kok pembangunan fisike, infrastrukturnya bagus-bagus, sarana prasarananya lengkap, bangunannya megah mewah indah, omahe wargane apik-apik, gek wargane sugih-sugih. Lah ora digatekke kok. Mboten niku ukuran barokahe desa, ukuran apike desa niku ditingali saking tiang-tiang sing manggen sak lebete desa mriku. Masyarakatnya, warga desanya. Nuwun sewu, umpama ana desa kok gedunge ku megah-megah, bangunane mewah-mewah, indah-indah, gek dalane wis cor-coran kabeh, kandele cor-corane nganti 20 meter, omahe kelem karo dalan.
infrastruktur serba bagus, sarana dan prasarana lengkap, ning masyarakate kathah sing dadi penjahat. Penduduk desa kono kuwi akeh copete, akeh malinge, akeh rampoke, gek masyarakate do congkrah, imane do bubrah. Elek niku desa mboten barokah. Ning sebalike najan umpama kok ngapunten infrastrukturnya sederhana, sarana dan prasarananya biasa-biasa, perekonomian warganya juga sederhana, biasa-biasa, tapi masyarakat no desa kono kuwi guyub, rukun, gotong royong, tolong menolong, hidup berdampingan, keimanane kuat, kehidupan beragamane hebat. Lho desa apik kuwi kaya desa Paingan kene. Amin apa? Nggih wong Paingan niki Masya Allah desa percontohan niki. Pun sami kalih ngeten lho. Barokahe omah, apike omah niku ukurane mboten kok biaya pembangunannya habis puluhan miliar. Bahan-bahan bangunannya serba kristal, semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti mosok impor kok sambung macan. Ornamen-ornamennya lux, gaya Eropa, model Spanyol, seluruh ruangan sudah ber-AC. Bukan itu, tapi apike omah, barokahe omah itu diukur dari orang-orang yang menjadi penghuni rumah itu. Apike omah, barokahe omah ku ukurane nggih tiang-tiang sing manggen ten sak lebete griya niku. Apa artine to? Omahku bangunane megah, mewah, indah, jan api. Kaya omahe demit kuwi lho. Ning isine keluarga sing berantakan. Ayo cobi anak-anake do broken home, drop out le sekolah, do ora gelem ngaji, morale bejat, gek suami istri bendino pengkerengan wae, congkrah wae. Wong sak bojone kok bendino kerah. Kapan sing lanang teko sing wedok langsung nyangap. Oh bedes mulih. Nah sing lanang nesu dilokne bedes. Oh kethek kakean cangkem. Anake krungu, lah bapakku ternyata bedes, ibuku kethek, berarti aku ki rak yo munyuk. Kuwi dudu omah kuwi, ning kuwi kebun binatang. Lah wong isine bedes, kethek karo munyuk. Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya seperti binatang, ya namanya adalah kandang. Betul? Ya Allah ranyaut, betul? Bangunannya rumah bagus, megah, mewah, indah, tapi dalam isinya kerbau, sapi, kuda, kambing. Namanya apa? Kandang. Sebagus apapun bangunan rumah, megah, mewah, indah itu rumah, tapi kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Rumahnya bagus, megah, mewah, indah, tapi dalam isinya mak lampir, nini pelet, gerandong, wa ala ali wa sahbi ajmain, namanya rumah hantu. Sebaliknya, meskipun rumah itu kecil, rumahnya sederhana sekali. Kalau di perumahan itu ada istilah RSS, rumah sangat
sederhana. Monggo Pak Bupati, Masya Allah. Nggih, marhaban bikum. Selamat datang. Masya Allah, alhamdulillah. Sehat. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Monggo katuran pinarak saantawis lenggah. Pak Bupati kersane lenggah rumiyin saantawis. Mangke tengah-tengah kula ngaji niki, Pak Bupati kita paringi wekdal untuk memberikan sambutan dan arahan kepada panjenengan semua termasuk kepada saya. Ngoten nggih? Kula terusaken riyen, walaupun rumah itu kecil, manggone pinggir kali, gentenge pecah-pecah, nek wayah udan ngeten iki bocor. Rumahnya kecil, kalau di perumahan itu ada RSS, rumah sangat sederhana. Ini lebih kecil lagi, RSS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 S
tulangan, sulit selonjor, sulit sendeklu, sulit sendenan, sumpek sesek-sesekan selalu. Ini kon baleni meneh wis ora iso kok iki. Tapi isinya keluarga yang harmonis, keluarga yang bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anaknya zurriyatan thayyibah, berakhlakul karimah, ahli ibadah. Itu yang dinamakan rumah tangga, walaupun rumahnya enggak ada tangganya. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Kados ngeten. Baju yang barokah, baju yang baik itu ukurannya bukan kok bandrolnya yang mahal, bahannya yang sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, modis, boys, trendy, funky. Bukan apike klambi, barokah klambi niku ukurane nggih tiyang sing ngagem klambi niku. Orang yang ada di dalam baju itu alias yang make. Ibu-ibu, mbak-mbak, nuwun sewu, ada baju itu bandrolnya mahal 7 miliar. Misalnya kok bahannya kain kualitas terbaik, modis, boys, trendy, funky, karya desainer kelas 1 sedunia, api. Tapi maaf, yang make adalah perempuan yang moralnya bejat, yang make adalah perempuan nakal. Baju itu jadi jelek, baju itu jadi murah, betul? Sebaliknya, ada baju itu bandrolnya murah, bahannya kain titron sing paling elek, gek jahitane ki arang-arang, sing diken jahit mboten benang, kawat bendrat. Gek warnane kontras mboten padu, dhuwur abang ngisor ijo jan kaya kapsul kae. Gek ngakaku ngecocor kae, ning yang make adalah wanita sholihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, seperti wanita-wanita paingan. Bendol nek dilem ngene iki. Baju itu jadi mahal. Baju itu jadi bagus dan barokah, betul? Kok rapatek nyaut ya? Ini yang saya maksud, maaf, baju boleh sama, modelnya sama, bahkan mungkin kain dan motifnya sama, tapi beda orang yang make, maka nilai baju itu jadi berbeda, betul? Kelambine podo, bandrole podo, modele podo, kaine podo, motive podo, ning beda wong sing nganggo, nilaine dadi beda. Sama-sama jas, kalau yang make Pak Bupati, karo jas kuwi dinggo ambek endi ya wonge ya? Kae sing ndoprokno pojokan kae. Beda.
beda. Ya jas nek sing ngagem Pak Bupati, iki manfaate iso kanggo wong sak Kabupaten Sragen. Kebijakan yang selalu berpihak kepada rakyat. Ngono lho. Lah sing nganggo wong kae dienggo nyolong pitik. Halo? Loh. Omongane padha sama persis, beda orang yang mengomongkan nilainya bisa berbeda. Nun sewu Mas, omongan kula niki saged sampeyan tiru. Persis podo ning lek sing ngomongke sampean murah, nek sing ngomongke aku sak jam wis ketok. Doanya bisa sama tapi beda orang yang membaca doa itu kemandiane dadi beda. Nuwun sewu nggih. Sami-sami bismillah Fatihah. Lek sing maos ki Mbah Yai mandi iso dadi wasilah tiang sakit diparingi saras. Ning lek sing maca kuwi lambemu lah wong biyen ki nambani lara udun ki mung trimo ngene kok. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, cutekke upil irung, diusapke udune, waras. Lah aku tau udunen tak wacane donga kuwi tak cutekke upil irung padahal pas mbeler entuk akeh. Lah kok udune tambah manak telu. Lho mulane alhamdulillah Pak Haji Sigit Pamungkas niki dados Bupati Sragen niku nggih merga dukungan lan dongane warga masyarakat Kabupaten Sragen. Ngeten niki leh ndongake terus, aja mung ngarep pilihan kae tok. Ndongake pemimpin kuwi wajib. Sampai khotbah kae lho dikongkon ndongake pemimpin. Soalnya pemimpin kuwi abot. Kowe ki ora tau ngerti drone apa piye kok mbok pentelengi terus drone. Anyel aku. Mau ki aku wis tak empet wisan. Drone ning kono kabeh do ngene-ngene. Lah wong paingan ki kok desa kabeh ternyata. Ngerti drone ngene-ngene. Pokoke sing ndangak-ndangak ngerti drone wis tak dongake tengkengen ra iso balik. Lah aku ora digatekke gara-gara drone kuwi. Dadi kepala daerah, pemimpin, dadi bupati ki berat. Mula terus didongake muga-muga Pak Bupati niki tansah dipun bimbing dan mendapatkan pertolongane Gusti Allah, diparingi selamat dados pemimpin sing amanah, betul-betul mementingkan warganya, betul-betul berusaha memperjuangkan kesejahteraan masyarakat Sragen. Dan mudah-mudahan pembangunan, baik pembangunan lahiriah maupun pembangunan batiniah, pembangunan apa leh ngarani zahir maupun pembangunan batin, karena cita-cita beliau ini membangun Sragen bukan hanya membangun secara lahiriah saja, tapi juga pembangunan spiritual, pembangunan karakter. Mudah-mudahan dilancarkan, diberikan kesuksesan, dan doa kita mudah-mudahan beliau ya setidaknya 2 periode memimpin Kabupaten Sragen. Nah ngono ning bupati ya kudu hati-hati. Saiki akeh kepala daerah do nganggo rompi oren. Lha kula kan ya wajib ngemutke to, wong kula wis tepang sae kali beliau, wong wis kaya dulur kok. Lah mangke nek kena masalah apa ya ora katut lah aku melu ngampanyeke kok. Oke delok kae sing dikampanyeke karo Abah Hamzah kae dadine kok ngono. Tapi alhamdulillah insyaallah beliau amanah. Didongake nggih. Dongake, donga ki ampuh, nyatane iki kae ya tak dongake kae ya dadi. Kowe iki meneng ae to kowe iki.
Kowe kira ngerti ngene iki genten ngelingke. Wis saiki tak teruske ngajine. Lah waktunya dibagi sayang. Saiki ngeten iya, barokah kuwi sing ndadekke bahagia. Barokah kuwi sing ndadekke nikmat. Sedaya pengen bahagia, sedaya pengen nikmat. Nggih napa mboten? Nah, sampean ampun salah paham. Nikmat itu enggak harus enak. Bapak Ibu, adik-adik, nikmat dengan enak itu beda. Nikmat itu kadang-kadang sakit. Nikmat itu kadang-kadang sengsara, capek, payah, tapi terasa nikmat. Kok kaya ora paham ya? Nikmat itu beda dengan enak. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Lah ngono wis ben ora ketara oone. Loh, sampean kersane saged mbedake cobi kula tangleti dipun wangsuli. Leh jawabe kok kompak banter mangke ceramahe ra didangu kula. Tapi lek jenengan jawabe kok alon-alon gek do wegah wis sekedap mawon kula kalih Pak Bupati badhe pindah ten Karangmalang. Dijawab nggih? Sing banter nggih? Ayo cobi makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak pundi? Nah, tengah sawah soalnya potonganmu ra tau no restoran. Kok iso enak di tengah sawah lho? Ya jelas enak di restoran mewah. Kalau bicara enak, wong harganya saja lebih mahal, menunya lebih spesial. Kalau bicara enak, ya enak makan di restoran mewah. Tapi soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Lah makan di tengah sawah lho, nek pikirane ora beban, atine ayem tenang kae, nikmat najan ora enek lawoe. Mangan iki mung sego karo sambel kecap tok plus sate. Ha kuwi nikmate ra karuan kuwi. Nikmat ge awake kesel, gambul lemah kae, tunggoni bojone dulang-dulangan. Masya Allah, kampleng wong lho ora krasa. Lah makan di restoran mewah nek pikirane atine beban, cobi menu lengkap enak tapi ora nikmat. Kadang lagi entuk 2 sendok iso keselek ming gara-gara krungu wong watuk saka mburi. Suarane persis wong sing diutangi. Maka tidur di spring bed karo tidur di pring kriet jelas enak yang di spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Nah di pring kriet kae geger iso kecepet galar, kecantol paku. Tapi boleh jadi lebih nikmat yang tidurnya di pring kriet. Arep mapan turu kriet, gegere kecepet, kecantol paku, kriet. Bareng wis turu bleksek ngimpi budal umroh. Ngimpi diamini. Mulane ketok dron yo ngene-ngene. Lha kuwi najan turune no pring kriet tapi nikmat. Wong ngimpine budal umroh numpak pesawat tekan Madinah kono salat jamaah ning Masjid Nabawi, isok ziarah ning sareane Kanjeng Nabi, ibadah ning Raudhah, terus jalan-jalan ning kebun kurma. Seneng mangan bakso di sana, ngombene es teh, seruput-seruput bareng lilir iler. Lah kayak turuan yang spring bed yang mentul-mentul mendut kayak bareng turu bleksek ngipine diberki gendruwo dioyak-oyak hantu ngipi kelelep orang nikmat. Makanya maaf, perhatikan dulu sayang, nikmat itu kadang-kadang sakit tapi nikmat. Contoh dicubit sakit apa sakit? Oh, sakit, tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Contohnya kamu dicubit sama aku, yo sakit tapi kamu ngerasa nikmat. Kang yang nyubit orang yang kamu suka, nganti siwele ora diobati yo malah difoto nggo status.
Dikai caption dicubit Abah Anza. Sakit tapi terasa nikmat. Kayak ibu-ibu maaf hamil itu kan capek Bu nggih. Ya capek, payah, sakit. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat. Hamil muda muntah-muntah malah dipamer-pamer nih wong kok. Suarane dibanter-banterke. Tonggone ben krungu. Ngopo to Dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Ngono. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil dari arisan, dipeletet-peletet. Kalau hasil dari suami yang dicintai, ya payah, capek, sakit, tapi terasa nikmat. Tengah malam loh bayinya nendang-nendang perut, deyel, sakit itu, tapi nikmat. Suaminya tidur dibangunin, mas tangi mas, kilo mas proyek garapan sampean polae mas. Bu, jenengan ki masya Allah, rawuh ten mriki gek panggonane becek, kabeh nyemek. Kesel mboten ngoten niku. Ora ngandel. Lah lungguhmu nganti metungkro, ana sing mereng nengen, mereng ngiwa, sembujung. Ora penak kuwi, tapi kamu merasa nikmat karena bisa jumpa sama idola. Sehingga nggak terasa sampai katokmu teles itu loh, nggak terasa. Loh, jujur ya, saya kalau ditanya, Abah, itu jadwal ngajinya kayak gitu apa ndak capek Abah? Wong saya hampir tiap hari, 1 bulan nih paling libur 2 hari, itu pun kadang-kadang masih ada yang diminta. Ya kayak kemarin itu Pak Bupati, saya dari ESDM diminta mendadak pas hari libur, ya berangkat. Nah sehari 3-4 bendino, belum lagi yang jadwal luar pulau, belum lagi yang luar negeri. Ya Allah, kalau ditanya capek, kalau aku ngomong nggak capek bohong. Ya capek, kesel. Saya itu lebih sering nginepnya itu di hotel Bandung, maksudnya Ban Gelundung. Kadang sakit, tapi aku ngerasa nikmat meskipun capek. Aku seneng, soalnya aku oleh loh pikiranmu ngono kuwi. Aku oleh barokah. Sembuh sakarepmu. Pokoknya aku ngerasa nikmat. Nah saiki ngene, ukuran nikmat bahagia barokah itu maaf bukan harta. Bahagia bukan soal harta, tapi bahagia itu soal rasa. Ukuran bahagia itu bukan materi, tapi ukuran bahagia adalah hati. Maka bahagia, nikmat, barokah itu bukan hanya dominasi orang-orang kaya saja. Yang berhak bahagia bukan hanya orang kaya, orang miskin juga berhak kok untuk bahagia. Andaikan yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya saja, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Tuhan nggak adil dong. Kenapa yang bahagia hanya orang kaya, yang bikin miskin juga Tuhan kok? Halo? Paham pora tuh ini? Orang miskin juga bisa bahagia. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Loh. Lah dikira sing iso bahagia ki mung wong sugih-sugih tok. Lah nek wong melarat ra iso bahagia, salah. Banyak orang kaya raya hidupnya enggak bahagia, banyak orang miskin hidupnya bahagia. Contoh paling sederhana, miskin tapi sehat, kaya raya tapi sakit-sakiten. Ayo sampean pilih ndi? Sampean pilih ndi? Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Pilih ndi sampean? Pilih ndi? Sugih, budek apa piye? Ora enek pilihane kuwi. Wong son bantere kaya ngene kok. Rungokke to pilihane iki. Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Sampean pilih ndi? Ora enek kuwi, ngeyel. Tak kandhani,
milih sehat meskipun sementara melarat. Walaupun sampean sementara melarat tapi sehat daripada sugih ning loro-loronen. Lho donyamu duitmu ra kena nggo tuku kesehatan. Nih walaupun sampean sementara melarat ning sehat, kerja keras ikhtiar maksimal dibarengi donga, suatu saat ada harapan dadi sugih. Amin nopo mang ora mbok pilih kok amin. Lu banyak kok orang yang kaya tapi dia menderita. Jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, wong duitnya banyak, tapi daging wedhus sak pringkil rawani mangan. Ya darah tinggi aku tok. Kayak mending sampean ayo masih melarat ya wis sate sak sunduk iso dikerokoti sak sujen-sujene kok. Loh banyak orang kaya, jangankan kok gula 100 kintal, pabrik gula 100 bisa dia beli, tapi gula sak sendok rawani ngombe. Kencing manis. Apa enakan sampean toh? Hoi. Paham pora iki? Mobile jentrek-jentrek 17 tapi kena stroke berat. Apa ya iso numpaki mobil ndek? Tumpakane trimo gledekan wis surung kursi roda mbek keple kabeh. Sing numpaki mobile malah supire, pembantune. Penakan sampean to sepeda motor elek kriet tapi sehat. Halo? Kayak duwe miliaran kena uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang. Cobi duit miliaran uripe terima. Sopo ngomong persis? Matur suwun, matur suwun. Ya penak sampeyan to ora patek ndi dhuwit tapi sehat, mangan semangka iso ngerokoti entek sak kulit-kulite. Ngono lho. Bahkan maaf, bahagia bukan hanya milik orang yang punya jabatan kedudukan. Belum tentu dikira yang punya jabatan kedudukan terus bahagia, terus yang nggak punya pangkat jabatan kedudukan nggak bisa bahagia. Salah. Ini loh sekarang itu yang punya pangkat jabatan kedudukan malah kadang tidurnya nggak bisa nyenyak. Wong dipecicili terus sampai KPK. Penak sampean apamu sing ngapain diperiksa KPK? Ulek-ulek kuwi, ambek sotel kuwi. Ngene iki sing dadi bupati, camat, mbok iso turu mbok ora? Bu? Ora digatekke to. Lanjut mboten? Bahagia juga bukan hanya miliknya orang muda saja. Bukan hanya anak muda yang bisa bahagia, orang tua juga bisa bahagia kok. Ada orang yang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Wes jarno mati ya wes lampune wes besisan kaya ngaji no kuburan ngono lho. Sampingnya ki kuburan. Apa meneh? Tapi aja ana sing mati lho ya. Rungokke. Loh, ada kok. Bahkan maaf Bu, ada orang yang menemukan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Loh, sakit kok bahagia? Iya, karena ketika sakit dia makin dekat dengan Allah. Diparingi sakit niku tambah kathah leh ndonga, tambah kathah leh zikir, atine krasa tentrem, ayem, bahagia. Pas sakit niku Allah, ya Allah, ya Allah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Padahal nek waras kae lambene senengane ndremimil, ngunek-ngunekke wong gek senengane ngomeli nyelatuni bojone. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti kok wonge rada lemu. Nek waras lambene ngelok-ngelokke wong bareng sakit. Allah. Ya Allah. Nek ki wonge kudu ngireng. Allah.
Maka ini habis ini Pak Bupati kita mohon untuk sambutan. Maka Bapak Ibu adik-adik para jamaah tolong perhatikan. Woi, hidup ini yang penting nggih. Lah yo mantun ngeten Pak Bupati sambutan kayak kula sik disurati karo panitia. Abah minta tolong habis ini ada departemen pengemisan yang akan mengedarkan kotak infak untuk anak yatim, piatu dan lansia. Nggih, mangke diparingi kesempatan. Sik kula tak matur kedhik rumiyin, nggih. Nah, jadi gini, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan, betul? Ya Allah, kurang semangat, betul? Percuma mas, sampean berhasil mendapatkan perempuan cantik jadi istri sampean, tapi sampean nggak bisa merasakan soalnya sampean impoten. Berhasil mendapatkan kedudukan, berhasil mendapatkan jabatan, tapi nggak bisa merasakan nikmat dari jabatan dan kedudukan itu. Percumalah. Pola era karuan pengen untuk kedudukan. Lek kampanye ngalor ngidul ngetan ngulon riwa-riwi ra peduli esuk awan sore bengi. Jaluk dukungan sampai duit disebar entek sak pirang-pirang, gambar foto dipasang tekan dindi. No wit-witan pasangi fotone lho, ndekne lho sampai rela jadi penunggu pohon. Rela jadi penunggu jembatan. Wis ra karu-karuan polae, berhasil mendapatkan kedudukan. Nggak lama udah kena masalah. Rugi loh. Berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita miliki, tapi yang penting dalam hidup ini adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sebelum saya lanjut, kita mohon dengan hormat kepada beliau Bapak Haji Sigit Pamungkas, Pak Bupati Sragen, untuk memberikan nasihat-nasihat, arahan-arahan kepada seluruh warga dari Paingan, kecamatan desanya Purwosiman, kecamatannya Sidoarjo. Kepada beliau Bapak Bupati dihaturkan. Monggo Pak Bupati, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat sedaya nggih. Sehat sedaya. Niki wetenge mun wareg sedaya. Dereng wareg niki apa? Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita bisa kumpul di pengajian pada malam hari ini mendengarkan tausiah dari Abah Anza. Solawat dan salam kita haturkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang syafaatnya kita nantikan kelak di yaumil akhir. Yang saya hormati Abah Anza, Bapak Fatur Rahman, DPRD Kabupaten Sragen, para kiai yang rawuh pada kesempatan kali ini, dan khususnya warga Dukuh Paingan, Desa Purwosuman engkang kula tresnani. Saya niki sudah 9 bulan memimpin. Salah satu perubahan yang ada di saya adalah rambut saya ubahnya cepat tumbuh. Ubahnya cepat tumbuh
karena dalam membuat kebijakan itu ternyata tidak mudah. Ada satu masyarakat datang kepada saya ingin supaya diangkat menjadi pegawai P3K. Ada masyarakat datang juga menginginkan jalan-jalannya yang rusak diperbaiki. Nggih napa nggih? Masyarakat yang ingin menjadi pegawai lebih memilih mengutamakan diangkat jadi pegawai. Masyarakat yang jalannya rusak mengharapkan jangan mengangkat pegawai, minta tolong supaya jalannya diperbaiki dulu. Saya pernah dalam situasi dilema itu, maka kemudian yang saya lakukan apa? Saya panggil dua kelompok itu datang ke ruangan saya untuk berdebat sendiri. Jadi yang pegawai P3K, pegawai paruh waktu saya undang, yang masyarakat kecil, tukang becak, tukang kebun, yang jalannya rusak saya undang. Mereka tidak sepakat dengan usulan masing-masing, yang akhirnya kemudian menyerahkan pada Pak Bupati untuk mengambil kebijakan yang sebijak-bijaknya. Nah, ini salah satu tantangan dari seorang pemimpin, ternyata ngambil kebijakan bukan hal yang mudah. Tapi alhamdulillah sampai dengan saat ini ada kebijakan-kebijakan yang sudah diambil untuk memastikan masyarakat Sragen lebih maju, lebih sejahtera, terutama untuk masyarakat yang kurang mampu. Prioritas pembangunan kita sendiri, Bapak Ibu sekalian, adalah pembangunan infrastruktur, nggih. Jadi kita prioritaskan, meskipun nanti di tahun 2026 Sragen itu dipotong anggarannya 258 miliar. Dipotong sebanyak itu, saya pesan pada jajaran birokrasi, pembangunan infrastruktur tidak boleh dipotong. Yang boleh dipotong, yang harus dipotong adalah perjalanan dinas, biaya rapat, biaya-biaya administrasi di birokrasi, itu yang harus dipotong. Dilakukan efisiensi. Tujuannya adalah supaya masyarakat tetap bisa menikmati pembangunan, supaya pembangunan infrastruktur tidak terganggu. Jadi insya Allah meskipun Sragen dipotong 258 miliar nanti di tahun 2006, pembangunan infrastruktur akan tetap diprioritaskan dan akan tetap jalan. Mohon doa restunya nggih Bapak Ibu sekalian. Dan alhamdulillah malam ini saya atas nama pemerintah Kabupaten Sragen mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas rawuhnya Abah Amsa di Kabupaten Sragen. Beliau ini seperti sudah menjadi warga Kabupaten Sragen. Saya lihat di mana-mana ceramahnya itu mengundang beliau. Jadi sudah seperti keluarga sendiri. Ini sebuah penghormatan bagi kami warga Kabupaten Sragen karena Abah mengajarkan ilmu. Ada nasihat dari Imam Syafi'i yang saya ingat betul, man arodat dunya fa'alai bi ilmi, wa man arodat akhirah fa'alai bi ilmi, wa man arodat fiha fa'alai bi ilmi. Barang siapa yang ingin sukses di dunia, maka tempuhlah dengan ilmu. Barang siapa ingin sukses di akhirat, maka tempuhlah juga dengan ilmu. Barang siapa yang ingin sukses keduanya, tempuhlah dengan ilmu. Nah, malam ini adalah bagian dari majelis ilmu yang insya Allah tidak hanya sukses di dunia, juga sukses di akhirat. Ngaten nggih Bapak Ibu sekalian, mangaten mawon mengke ceramai pengajaran ilmu saking Abah Ansa. Saya doakan semuanya untuk warga Paingan, Desa Porosuman dan sekitarnya yang rawuh pada kesempatan ini maupun yang tidak sempat rawuh, sehat selalu, rezekine kathah, sing gadah utang ndang lunas,
nek ora iso nglunasi wong liya sing lunasi, sing dereng gadah pekerjaan ndang dapat pekerjaan. Nggih. Yang sakit segera sembuh. Mengatan mawon, semoga barokah untuk kita semua. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Matur suwun Pak Bupati, arahan dan nasihat-nasihatnya mudah-mudahan bisa menjadi ilmu yang manfaat buat kita semuanya. Dua hal penting dari beliau tadi. Pertama, target dohiron wa batinan, target dunia akhirat, fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan yang kedua adalah pentingnya ilmu. Yang ketiga, betapa berat menjadi pemimpin. Masya Allah, ternyata betul kata-kata orang tua kita dulu, wong urip kuwi sawang, pisan meneh wong urip kuwi sawang, sing kono nyawang kene penak kene, kene nyawang kono penak kono. Nggih ngoten niku. Sing dadi petani kae nyawang pedagang penak pedagang, jarene pedagang ya penak petani. Wis ngoten niku. Ngapunten, ngapunten, Bu. Ya Allah, sawang sinawang niku jenengan pikantuk nyawang kula, monggo angsal. Kan saya diundang ke sini bukan hanya cuma untuk didengerin kok, boleh juga dipandangin kok. Neng nyawang mawon, ampun gadah pikiran aneh-aneh. Engko gek jenengan nyawang kula terus pikirane aneh-aneh. Bojoku kok ora iso kaya wong kuwi, ora entuk. Mergo iki drone suarane elek ya ditokke. Ya jan nganyelke kok. Bu. Mpun nyawang kula aja nyawang drone. Jenengan lek nyawang kula ngeten iki ampun gadah pikiran sing aneh-aneh. Kok gek pikirane bojoku kok ora kaya wong kuwi, ora entuk. Soale pase kula niku nggih kalih bojo kula. Jenengan ku pase nggih kalih bojone jenengan niku. Ngoten lho. Pun ngeten mawon saniki. Jenengan nyawang wong sing profesine kados kula ngeten niki. Menurut jenengan penak napa mboten? Munggah gentenono kene. Ya sing ngomong penak kuwi lek munggah gentenono kene. Penak piye kok? Ngene iki resikone yo gedhe, salah ucap gek keprucut keliru leh ngomong, wis iso tersebar dadi sak negara bahkan sak donya. Iso dihujat wong sak pirang-pirang gara-gara keliru ngomong. Mangke ngeten resikone kula aturi. Kula misale nggih ngomong gek sing kula omongke salah, sing kula omongke keliru. Terus dipirengke tiyang sementen katahe diamalke. Ya mergo dianggap kula luwih pinter timbangane wong sing kula omongin iki, padahal urung karuan. Dikira sing tak omongke iki bener padahal kuwi salah. Lah dilakoni tiyang sak pirang-pirang, berarti kula ora padha karo nyasarke tiyang sak pirang-pirang. Nggih napa mboten? Lho sepira dosa sing kula tanggung. Gek kula ngomong ala sepisan wae kula ngomong elek dirungokke wong 10.000. Niku kula padha karo nyebarke elek ping 10.000. Ayo cobi, resikone gede wong kaya kula ngeten iki. Mulane ya pantes nek lho susah ngeten lho Bu. Pangapunten nggih. Mangke ceramah ngeten iki suwe. Ya wong-wong ya do grundel. Ngopo ceramah ora rampung-rampung, ora wis-wis. Megelne wong katok ngrungokke. Mangke nek sekedap ceramah mung sediluk kae diundang tenan-tenan ngaji mek diluk kaya pitik nelek ceret ngono wae ya larang. Padahal sing grundel kuwi ora melok urun kuwi. Lho, mangke kula ceramah nggih mboten enten humore ngoten. Serius. Wong-wong ya do grundel. Ceramah metenteng kaya udon arep jeblos. Ora enek guyone wis ora penak. Mangke lek kokean humor kokean guyon ya dilokke kuwi kiai apa dagelan. Cobi to. Kowe teko telat ya digrundeli. Dinteni ora teko-teko jual mahal. Mentang-mentang laris senengane telat. Teko ndisi iki kae ya diomong kae. Kiai nek ora patek payu ya ngono kuwi. Susah tak kandhani. Mulane wis to wong kuwi jelas ana plus minuse. Jenengan nyawang
dadi bupati ini menurut jenengan rak penak to? Penak ning ndi dikawal, dihormati wong, mulya. Ora krungu apa piye iki? Langsung wane mabluk. Cobi kuwi. Lek mikirne wong sak kabupaten apa ya ora mumet rumangsamu. Iki lemui dalam rangka untuk menutupi prihatine. Ora perkara apa-apa kuwi. Asline ya mumet dadi bupati. Nek kula jujur, kula kon dadi bupati ora sanggup kula. Asli ora sanggup. Pertama, jelas ora ana sing milih. Kedua, ora sanggup aku, asli ora sanggup. Ya jelas saya nggak ada kemampuan. Ngapunten nek kula ngeten mawon Bapak, kula telateni alhamdulillah sampun renes. Wis aku trimo ngeten mawon. Lho wong kuwi plus minus tak kandhani. Mesti ada kelebihan, ada kekurangan. Jenenge wong padha mawon. Wong menungso ki mahallul khata' wan nisyan. Nggone luput, nggone lali. Halo. Ya mesti ana salahe. Janji sik jeneng menungso niku mesti wonten salahe, mesti nggadahi salah. Mulane lek wonten sing salah kae kula jenengan ya kudu ngrumangsani pancen wong, Bu. Ya Allah, di ngapura nggih. Bojo sampean kok salah, di ngapura mergo bojo sampean kuwi wong. Ya mesti ana salahe. Bojo sampean kok ana eleke, di ngapura. Wong bojo sampean ki wong. Taman nek pengen bojo sing ora ana eleke, ora ana salahe, ya aja rabi wong. Gedebok kuwi telatenono. Anyel aku ngene iki. Lho. Zaman lek pengen sedulur, kepengin tangga sing ora enek salahe, ora enek eleke, ya aja tanggonan karo wong. Urip ana tengah ora-ora kok dadi ketua suku blekok kok. Hoi. Paham apa ora to iki? Lah kula niki nggih wong, mesti ana salahe, ya ana apike, ya ana eleke. Ayo to sayang nyaut, jenenge wong ki mesti ana apike, ana Pak Bupati ki ya wong, ya ana apike, ya ana iki sing ceramah iki ya wong, ya ana apike, ya ana malah umpama diitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun, matur suwun. Monggo Pak Bupati jenengan mawon sing ceramah tuh. Aku tak mulih mawon. Lah wong elek kok dikon ceramah. Nggih kula akoni, kula niki akeh elek-elek, sampean akeh apike nggih. Wong akeh apike kok ngono modele. Wong akeh apike iki wajahe mencorong, lah wajahmu mencureng ngono. Estu kula niki akeh eleke, saestu. Jujur. Kula Anwar Zahid. Ki umpama kula kok pengen mlebu swarga jagane amal mboten enten harapan. Wis to jujur. Mboten enten harapan, kula ngertos kok sepinten amal apik sing nate kula lampahi. Kula ngertos pira amal elek sing tau tak lakoni. Aku ya eling kabeh, eling kabeh. Eling. Aku bar ngilokne sampean mau aku ya eling. Saman tak ilokno oon bareng ngono aku ya eling. Mulane umpama kula niki kok pengen mlebu swarga jagane amal, mboten enten harapan. Mboten enten harapan nek ora dirahmati Allah, nek ora entuk kawelasane Gusti Allah. Wong kula ngerti kok amal apik kula pira, amal elek kula pira, cara dikongkon ngukur ngono. Aku ngerti kok. Kok umpama nggo modal mlebu swarga kula mboten enten harapan. Saestu niki kula lho nggih, kula apa maneh dapuramu. Dadi anyel aku ngene iki. Lha padha mawon. Lha ayo dadi wong kon ngrumangsani akeh eleke ngono lho Bu. Nek kula jujur sangkingane sampeane sing gak ngerti elek kula. Lho sampean ki umpama ngerti elek kula, ora ngira sampean gelem ngrungokke omongan kula. Ngono lho, mulane iki welase Gusti Allah ten ngene kula panjenengan elek-eleke ditutupi karo Gusti Allah. Bukan berarti kita enggak ada jeleknya.
tapi karena sayang dan cintanya Allah kepada kita, keburukan-keburukan kita, aib-aib kita ditutup sama Allah. Sampeyan ki umpama eleke bojomu kok diketokno kabeh, wis dikeloni mesti moh. Hi ngono. Lha ketok eleke arep nyekel tangane. Cici. Halo. Sampeyane sangingane mboten ngerti elek kula. Umpama ngerti elek kula, ya ora ngira gelem ngrungokke omongan kula. Lah sing paling ngerti elek kula ya bojo kula. Bojoku ngerti elekku, bahkan ngerti apa-apaku. Loh. Mulane lho sampean tak kandhani aja critakno wong ya. Bojo kula niku sama sekali enggak kagum dengan ceramah kula. Babar pisan mboten kagum kalih ceramah kula. Babar pisan. Lah sing kagum ya sampean-sampean iki sing ora roh elek kula. Lah nek bojo kula iki babar pisan, malah kula sering diece. Lah ceramah apa ngono? Ceramah ngono kok disenengi wong akeh. Apa? Lah sing ngomong bojoku aku ya meneng ae. Lek sing ngomong lambemu ya tak tapuk. Lih, nggih. Kan kadang-kadang tangga niku ya muter to, Bu. Gek muter radio ke banter banget kae pas ceramah kula. Nah aku ya lenggah ngene. Lho suarane ceramahku sing diputer tangga ke banter tekan omah. Bojoku liwat sret ceramah apa? Aku ya mesem tok jawab sing penting laris aku ya ngono. Lho, mergo ndekne ngerti elek kula. Makane kula niku kon ceramah nang ngarepe ibu-ibu mbok sak alun-alun kae puluhan ribu wani aku. Biasa. Tapi kula kan ceramah nang ngarepe bojoku ijen rawani. Rawani misalnya bojoku kula pas ngambek kae. Seringkut terus tak lungguhke. Lungguh. Langsung tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi. Aku salam urung rampung wis diprek tinggal nyingkrih wis. Le, ngapunten ngene le, ayo disadari. Wong ki ya ana apike ana eleke. Kabeh, Bu. Zaman pengen bojo wong lanang sing komplit pepek jangkep apike ora bakal nemu nang donya iki. Zaman pengen bojo wong lanang sing bagus, ganteng, gagah, sugih, pengertian, tanggung jawab, setia, solih. Bu, wong lanang iki kadang yo oleh gantenge, bagus ganteng tapi rapatek gablek duwe. Ya anggepen pemandangan ngono. Nek tepak sumpek-sumpek nek nggo sawang-sawangan. Ana wong lanang ki rupane ya wis pokoke angger urip ngono. Yo sik ana sik ana ambegane, sik ana nyawane ngono. Wis pokoke serupane ki bos rambe jaji. Tapi pinter kerja gek duwite akeh, sugih. Lumayan kan nggo pesugihan. Ya wis ngono kuwi, Bu. Kadang wong lanang gagah gede dhuwur, sehat, kuning kulite sak untu-untune. Tapi model dhuwur tapi lemes ngono modele. Oleh dawane tok ndelondeng nang lemes modele. Ana wong lanang cilik ndek ngono tapi atos ngono nang kuat ngono. Iki sing diguyu sing blok endi ya? Sampeyan seneng ndi? Dawa lemes karo ndek atos ngono. Ngene. Bu ngapunten ngene lho, Bu. Kadang ana wong lanang ki ya rungokne toh. Ora patek iso ngancani sampean, tapi duwite akeh. Nafkahe sampean ki jenenge blonjo nganti turah-turah. Tapi yo sebulan paling ketemu sampean mau pirang dino ngono ae. Luar kota terus dadi bupati kok. Leh, piye to? Lek bupati ki, bojone bupati, ketua cabang Dharma Wanita, ketua tim penggerak PKK cabang
Kabupaten Sragen. Kuwi kudu wong sing kuat, kudu wong sing sabar tenan. Mergo suaminya bupati itu bukan hanya miliknya seorang, kagungane wong sak kabupaten. Rawuh mboten niki. Lah iya makane kuwi sengaja aku ngerti. Kuwi nek ora nyadari ya sida, ngono lho. Garwane iki pelayane masyarakat sak Kabupaten Sragen. Ngono lho. Dadi ya didemek arang-arang ya kudu trima. Lho nggih, lho padha nasibe bojoku ki yo ngono kuwi nasibe. Lah aku nek kadung metu seminggu ra mulih ngono kae. Demeke ora kok. Ana wong lanang ki modele setia selalu mendampingi sampean, Bu. Tapi ya ora patek ndek dhuwit. Ndek dhuwit kok ndi wong dampingi sampean terus. Mulane wong wedok lek ndonga aja kemalan. Ya Allah, jadikan suamiku suami yang setia, selalu mendampingiku dalam suka maupun duka, kemana-mana selalu mendampingiku. Tambah loro sampean, ngising didampingi. Nek ora iso kerja bojomu. Bapak, wong wedok ya padha, Pak. Oleh ngene-ngene gak entuk ngonone. Ana wong wedok iku rupane ayu tapi cerewet. Gek judes modelnya ayu tapi cerewet. Wonten apa mboten? Enak iki kudunge coklat wonge. Nggih, kuwi ya wis gandengane. Wong ayu rada cerewet judes iki gandengane. Wis elek judes cerewet wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur ae lek kesuwen. Le ngapunten Pak, iki kita kudu menyadari. Nah, ana wong wedok ki ayu, ya ora cerewet, ya ora judes, tapi loro-loronen nyontekno terus. Angger bar dinggo nyontekno. Angger bar dinggo nyontekno. Dadi wong lanang ape nganggo ngitung duwe sik cukup nggih sontek apa ora. Nek ora cukup ya ora sida, pending ngono. Ya sakno kok enek ngono ku, enek wayu nang cerewete ngomen le sampai sing lanang sedih angger ape ngomong lagek mangap diemplok hep, sing lanang lagek mangap diemplok hep, sing lanang tambah kuru lah sing wedok cerewete ora mari-mari akhirnya sing lanang ndase kimpes kuru sak ndas-ndase. Enak iki wong wedok kadung ngomel iki ra iso mandeg nek ora keturon. Leren-leren ya perkara keturon kuwi. Lho wis keturon nglilir iso nerusno neh ya apik bersambung ngono. Enak iki wonge saiki lungguhe sembujung wonge. Sikile langsung ditekuk. Ya kuwi wonge kok. Lho kadang enek wong wedok iki rupane ya ora ayu, ya biasa, ya sedengan ngono ae. Tapi sehat. Nang kuat ngono apa-apa digotongi kabeh. Rupane elek tapi sehat, kuat, sambar bledek murup kok. Dadi wis awake kena nggo penangkal petir ngono. Jan tenan wis. Lah wis saiki wis. Lek pengen bahagia aja ming ning donya tok. Wau lho Pak Bupati wau. Donya akhirat. Targete bahagia nang donya tok ya rugi, terhormat nang donya tok rugi sak pira suwene, terhormat nang donya terhormat mergo duwe jabatan dadi bupati terhormat. Lek cita-cita mek nang donya tok rugi dadi bupati lo pirang tahun notok 10 tahun rong periode ya dihormati wong. Nggih Bapak, siap Bapak, nggih Bapak, siap Bapak. Pensiun sapa sing apik? Nggih Bapak, siap Bapak. Sapa rugi yang saiki dadi bupati numpak mobil pintu dibukakan, map digawake, sepatu digawake, kacamata digawake. Lah rumah saku wonge tambah dhuwur pangkatnya tambah keple kok tangane. Nggawa map ile ra kuat, pirang ton to kuwi bobote map. Kuatan ngene-ngene iki lho. Kira-kira ngene iki tambah kuat. Awak beras telung karung ya guluk-guluk dhewe. Lah nek bupati ki map pirang kilo kuwi map. Ngono iki digawake. Njajal to.
Iya saya dadi bupati terhormat. Lah nek terhormat nang donya tok. Anak buah yo nggih Bapak, dikongkon. Unduk. Siap Bapak. Ape mangan rek noto iki lho kudu pas iki. Noto iki lho kudu pas. Atik ngene nu keliru diseringne srit ngene. Masya Allah. Pensiun apa maneh manajemen stresnya salah, kena power syndrome. Ngene dadi. Sopo sing ape menghormati lek wis ngono kuwi? Lek nek terhormat nang donya tok rugi. Ngono kuwi bupati apa meneh camat. Ijen Pak Camat. Ngono lho. Alah lurah kendeken. Pak Lurah rasa di roasting wis mengandung roasting kok. Rugi. Anggota dewan barangnya apa? Iki menang gayane tok modale rong balik sampai saiki. Asli kuwi aku ngerti. Sapa ngomong kiai apa padha wae iki? Beda nek kiai iki seteruse, pokoke bener seteruse. Nggih kok iso padha wae le. Ayo Pak Bupati iki yuswane sampai sepuh dongaken Pak Bupati panjang umur. Umure sampai 140 tahun. Lumpama kok ayo wis nganti yuswane sak monten sepuhe gek ten pundi-pundi ngagem kursi roda kae. Ayo terus ana Mbah Yai yo sepuh yo ngagem kursi roda. Ayo padha-padha dikongkon dorong, sampean milih dorong bupati apa dorong kiai? Ya kiai barokai. Kiai iki tambah tua tambah barokai. Ndorong Mbah Yai sepuh rebutan kowe pengen entuk barokai. Ndorong bupati, sapa sing gelem nek ora dibayari? Kae le Pak Bupati gara-gara niku lho Pak Bupati ngomong, "Alah kiai ya padha wae jere." Ya ora kok iki wis tak setel kok iki. Lho. Mangkane Pak Bupati wau leh ngendikan aja meng target donya tok, ya kudu ten akhirat. Ini infrastruktur sing arep didandani karo Pak Bupati iki programe ora me infrastruktur dalan zahir tok, ya infrastruktur perjalanan akhirat. Ngoten lho, paham? Lah kuwi iki apa jenenge Karang Taruna iki modale ilmu tadi. Betul sekali yang didhawuhkan Pak Bupati tadi. Siapa ingin sukses dunia harus dengan ilmu. Siapa ingin sukses akhirat harus dengan ilmu. Sukses dunia ya dengan ilmu dunia, sukses akhirat dengan ilmu akhirat. Siapa ingin sukses dua-duanya harus pula dengan ilmu. Nah, terakhir pesan saya untuk Karang Taruna, kesuksesan itu bisa diraih setidaknya adik-adik Karang Taruna harus membekali diri dengan 3 ilmu secara terpadu. Ilmu dini, ilmu profesi, ilmu kreasi. Ilmu dini didapat melalui ngaji, ilmu profesi didapat melalui sekolah, ilmu kreasi didapat melalui realita kehidupan. Ilmu dini mengantarkan manusia menjadi takwa, ilmu profesi mengantarkan manusia menjadi cerdas, ilmu kreasi mengantarkan manusia menjadi terampil. Ilmu dini itu membuat hati jadi sensitif, ahli zikir. Ilmu profesi, otak menjadi kreatif, ahli fikir. Ilmu kreasi, otot menjadi produktif, ahli ikhtiar. Ini ngerti apa ora ya dijak bahasan ngene iki. Loh, sehingga nanti adik-adik itu sampean bisa bekerja pakai hati, bisa bekerja pakai otak, bisa bekerja pakai otot. Kerja pakai otot namanya kerja keras. Kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Orang kerja itu kalau hanya pakai otot, kerja keras, hasilnya hanya pas. Tapi kalau mau ditambah dengan kerja pakai otak, kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi disempurnakan kerja pakai hati, kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Loh, nggih kata-kata ngene iki angel ora gampang. Mulane yo pengen murah yo njaluk ceramah bojomu dhewe kuwi. Ngeyel ae. Ayo kita buktikan. Kerja kalau hanya pakai otot, kerja keras, hasilnya hanya pas. Maaf, nggak beda dengan binatang. Yo jaran sapi itu kerja keras, hanya pakai otot, hasilnya pas. Sapi kae dikon bajak, dikon ngerakal ning sawah.
jaran kae dikon narik dokar, narik bendi. Hasilnya pas sedina ya semono kuwi. Lah menungso kerja kok hanya mengandalkan otot, manusia kerja hanya mengandalkan otot, kerja keras, hasilnya ya hanya pas. Ya wis segitu-gitu dapatnya kalau kerjanya hanya pakai otot, hanya kerja keras. Beda dengan yang kerja pakai otak, kerja cerdas, kerja profesi, hasilnya lebih luas. Contoh dokter. Lho nggih delok toh dokter niku. Dokter niku kerjanya profesi pakai otak, kerja cerdas. Woi, bandingkan sama-sama tukang cubles. Dokter itu ya tukang cubles lah, tukang ngebor sumur kayak tukang cubles. Bedanya kayak kerja keras kayak. Sing dicubles alot, cublesnya gede, awake kotor, nyubles pengatusan kayak. Untuk duit paling 200.000, 300.000. Lah nek dokter, cublesnya cilik, nggone adem, resik, ambune wangi, sing dicubles ya empuk. Nyubles pisan cus gak kate dinyang wis to ngomong piro yang mboten enten dokter kok dinyang mboten enten. Pinten Pak dokter 700.000 Bu, mboten saged kirang Pak, ora enek. Duh, kerja keras kayak delok kayak ngangkat batu gede-gede, batu kali, batu gunung itu diangkati seharian ratusan batu dia berhasil angkat. Dapatnya duit 100.000, 200.000, 300.000. Tapi ada yang ngangkat batu kecil satu aja dapat duit 200 juta. Yang diangkat adalah batu ginjal, batu empedu. Paham? Paham? Apalagi disempurnakan kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Lek sampean tuh menono kiai kerja keras petentengan, kiai nyuluh kodok golek bekecot barengan. Ngedos bareng ngono. Samben jerene. Rene nyuwant. Ya karena kerjanya kerja ikhlas, membimbing moralitas masyarakat. Ora ketara tapi delok kayak omahe apik. Kendaraane apik. Bojone ya mulane diri karo wong. Iki kerja apa to kuwi kok penak men uripe? Ora ngerti nek kiai iki bengi-bengi jungkung nang gone pangeran kae. Wayahe wong-wong do turu kiyaine tangi. Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek cerekal neh Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek cerekal neh Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli gendutut gobek-gobek. Bar kuwi ora turu kok ngenteni jamaah subuh sila metenteng muter tasbih kae wer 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 sulastri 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 wer sumiati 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 wer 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 sunarti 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 wer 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 sugiyarti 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 wer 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 sulika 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 wer supiyah ngono kuwi apa yo ngerti kowe. Wes pokoknya ilmu telu iku padukan. Adik-adik remaja insya Allah nanti wah dari Sragen ini akan muncul pemimpin-pemimpin bangsa. Dari Sragen ini nanti akan muncul generasi-generasi muda yang manfaat untuk masyarakat, agama, nusa dan bangsa. Amin Allahumma amin. Saya kita bagi-bagi sarung cop. Ayo. Kamu anak kecil berani kamu. Ayo sini anak kecil sini. Karo sapa ya? Lah kae panitia enggak apa-apa Bapak, panitia. Pun bapake ten mriku mawon. Kalau anak kecil naik panggung. Mas, tolong Mas, mic Mas. Bapake kasih mic. Ayo cepet. Waktunya agak cepet ya karena kita mau geser. Ayo sini sayang. Awas hati-hati, hati-hati. Ini kamu duduk dulu ya. Duduk dulu di sini apa di bawah? Di sini ya, di sini duduk di sini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Biar bapaknya dulu. Kunti Mas Mike Mas. Itu bapaknya dulu, bapaknya dulu. Adik duduk dulu sayang ya. Duduk dulu. Ayo Bapak. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Nama Mulyono, alamat Paengan RT 14. Jenengan termasuk panitia? Panitia. Lah Karang Taruna kok wis tuwek ngono. Jenengan yo masuk Karang Taruna? Pembina Pak. Oh pembina, pembinasa ternyata. Nggih.
Top nggih, makanya aku kaget Pak, jenengan tak pikir tasik nderek Karang Taruna, ternyata pembina Karang Taruna. Pembinanya berapa orang? 4 Pak. 4, salah satunya penjenengan. Penjenengan sing pembina sing di bidang apa? Umum Pak. Bidang umum, berarti anak pembina sing ra umum. Sian sakderenge dados pembina jenengan nggih anggota Karang Taruna. Ketua Karang Taruna juga. Oh, ketua tahun pinten penjenengan ketua Karang Taruna? 2017. 2017 sampai terakhir 2017. Iya. Alhamdulillah. Waktu kepemimpinan jenengan itu Karang Taruna anggotanya berapa? 100-an Pak. Sekarang jadi berapa? Lebih daripada 100. Ya itu berapa perkiraannya? 125. Nah, berarti sukses berarti. Berarti regenerasinya sukses. Iya. Terus menurut penjenengan kemajuan apa yang diraih oleh Karang Taruna di Paingan sini? Ya, pesan pembina Bapak Trianto, pemuda jangan jauh-jauh dari masjid. Perbanyakkan pengajian. Cocok ini. Iya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Pokoknya nek pesennya jangan jauh-jauh dari masjid ya aku seneng. Bener podo karo prinsipku. Paling pembinane tiru aku paling. Loh. Sak nakal-nakale bocah iki kapan delekno masjid waras-waras. Kayak ngopo kok seneng mendem? Ora gelem sapa masjid kok. Jajal kowe wani mendem nang isore beduk. Ya jereti beduk ndasmu kowe. Cocok kuwi. Lho masjid iki laboratorium rohani. Jangan jauh-jauh dari masjid. Cocok niki. Ngono. Lah ki enek anakku ki ya Karang Taruna, ya dadi anggota remaja masjid. Tapi kok ora tau nang masjid iki piye? Ya mungkin dhek tugasnya bagian intel. Stop. Ini acara ini tiap tahun nggih Pak nggih? Setiap hari jadi Karang Taruna Pak. Setiap hari jadi Karang Taruna. Lah ya berarti kan tiap tahun diadakan. Tiap tahun diadakan. Ini udah yang ke-41. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Paingan. Mudah-mudahan bisa menjadi motivasi untuk Karang Taruna desa-desa yang lain. Amin, amin. Seneng ya? Senang Pak. Cocok. Gadah Bupati Pak Haji Sigit Pamungkas niki remen apa mboten? Remen Pak. Ora remen langsung tak jaluk mike. Remene napa mawon remene jajal? Berwibawa, tegas, membela rakyat kecil Pak. Masya Allah, berwibawa, tegas, membina rakyat kecil. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Dongane harapan ke depan di bawah kepemimpinan Pak Bupati. Harapan dari rakyat Seragen lebih baik, Seragen lebih maju, Seragen lebih barokah. Amin. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Karang Taruna niku wonten lagune mboten Marus? Mboten gadah Pak. Mboten gadah. Nggih pun cocok wes. Saiki tak paringi hadiah sarung. Sik to mangke riyen Pak, mangke. Ayo. Adzan saiki sampean. Bilal dadi Bilal. Saged mboten dadi Bilal? Adzan saged Pak. Adzan. Ayo wes ayo adzan ayo. Iki mantan ketua Karang Taruna iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pun cekap iki nek sing adzan pembinae Karang Taruna arep ora mara ya wedi. Wes cocok nggih pun niku sarunge pun. Siap Pak. Kata-kata itu sarungnya spesial itu ada foto saya. Yeah. Baliknya. Nah itu yang Anja series sarung mangga yang batik Nusantara. Makanya itu nasionalis, boxnya warnanya merah putih. Yeah. Ada fotonya saya, lihat fotonya comel. Yeah. Maksudnya yeah, comel ki cowok melas. Yeah. Ayo kata-kata ayo. Kata-kata apa Pak? Ya kata-kata promo sarung mangga. Ayo. Sarung Nusantara batik Azasaris. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga Azasaris. Ses pembina. Kalah karo cah cilik-cilik. Kamu bisa bikin kata-kata sarung mangga. Sarung mangga. Kamu mau tampil apa nak? Loh, ini kamu mau tampil apa sayang? Nyanyi apa sholawatan? Lah kok diem? Ya udah nggak jadi, berarti yang lain. Sebentar itu.
Pak Bupati nggak bawa duit cash Pak Bupati. Iki anak buah kayak paringi kayak 200 kayak paringi 200. Nah, nek ini kan duitku aman. Ayo ki ajudan paringi aspri. Ah, ini. Ah, ayo matur suwun ten Pak Bupati. Matur suwun Pak Sigit. Bupati Sragen. Mugi-mugi berkah. Amin. Wes cukup. Udah. Matur suwun Bapak. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo siapa lagi? Ada anak-anak enggak? Anak-anak yang lain nanti jadinya kayak ini. Ayo sini kamu sayang. Ayo sini sayang. Ayo sini. Ayo. Lah ini mau naik ternyata ya di panggung ya terus diem. Ayo sini sayang. Ayo sini. Ayo nak, ayo nak. Ayo tepuk tangan, kasih tepuk tangan untuk adik. Loh saya pengen anak-anak Sragen, anak-anak Indonesia ini ke depan jadi anak-anak yang hebat. Ini anak-anak nanti kan jadi remaja, jadi karang taruna. Ini dicari bakatnya, dicari potensinya. Ayo sini mic-nya. Ayo nak, sini nak. Nun sewu Kiai, nun sewu izin. Ayo salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik ganteng namanya siapa? Keanu. Keanu, koyong Jepang nih jenenge. Nama lengkapnya siapa sayang? Keanu Alvaro Pranajadiu. Lo tenan Keanu Alvaro Pranajadiu. Syuh, Keanu Alvaro Pranajadiu Ajinomoto. Kamu sekolahnya di mana? SD Negeri 4 Sragen. SD Negeri 4 Sragen, kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Cita-citanya apa nanti kalau udah dewasa? TNI. Loh, jadi TNI. Kamu nggak pengen jadi bupati? Pengennya jadi TNI. Ya wes sudah. Ngajinya sudah sampai Al-Qur'an belum? Sudah. Juz berapa? Juz 4. Juz 4. Berarti juz amanya sudah selesai. Sudah. Juz 30-nya? Enggak pakai juz ama. Oh, enggak pakai juz ama, lah pakai juz apa? Juz apel, juz mangga? Habis Iqra langsung Al-Qur'an. Oh, habis Iqra langsung Al-Qur'an. Iqra'nya udah selesai semua. Sudah. Sekarang Al-Qur'annya juz 4. 4. Coba sekarang kamu baca surat-surat pendek, bisa enggak? Bisa. Ayo coba surat apa? 30. Hah? 30. Juz 30. Terserah kamu mau baca surat apa, yang penting jangan kulhu. Kependekan. Ayo coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau mau baca Quran itu ta'awud dulu ya. A'udzubillah dulu ya sayang ya. Ayo, a'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kamu pernah ikut lomba apa saja, Keanu? Azan. Pernah ikut lomba azan? Di mana lombanya? Pas itu di mana lombanya? Lupa. Lomba tingkat apa? Tingkat apa? Kecamatan. Kamu dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Oh, enggak dapat. Ya enggak apa-apa. Saya dulu juga enggak dapat juara kok. Tapi juara-juara sendiri. Pertamanya enggak dapat ya no, tapi terus semangat. Nanti kamu lama-lama dapat. Azan terus apa lagi yang pernah ikut lomba? Tartil. Dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Enggak dapat enggak apa-apa. Loh enggak apa-apa, awalnya enggak dapat, nanti lama-lama belajar terus. Orang belajar itu enggak harus pengen dapat piala, enggak kok. Coba sekarang kamu azan. Ayo, azan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah cukup, cukup.
Semangat ya ngajinya ya. Kamu nanti kalau udah remaja pengen ikut Karang Taruna apa enggak? Pengen. Pengen. Ikut. Kamu biar di apa namanya dibimbing, dibina. Nanti kamu kalau mau daftar tentara udah punya pengalaman. Habis SD terus sekolahnya di mana? SMP Mondok. SMP Mondok. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kamu pengen mondok ya nak ya? Keren. Nanti kamu jadi tentara pinter ngaji. SMP Mondok. Habis itu terus SMA Mondok. Iya. SMA Mondok. Habis SMA Langsung kerja. kerja apa nak? TNI. Ya gak sih dadi tentara nek kerja. Gak kuliah dulu. Enggak. Oh berarti habis SMA langsung daftar. Iya. Oh nggak pengen kuliah dulu baru daftar. Enggak. Ya, kenapa kamu kok pengen jadi TNI tentara? Ikutin ayah. Hah? Ikutin ayah. Ngikutin ayah. Ayahmu tentara? Iya. Di mana tugasnya ayahmu dinasnya? Di Wonogiri. Oh di Wonogiri. Pantesan kamu pengen jadi tentara. Kalau ibumu? Bidan. Ayah tukang nembak, ibu tukang nyontek. Wis jan pas tenan iki. Ayahnya tentara, ibune bidan. Kamu pengen jadi tentara, enggak pengen jadi dokter? Enggak. Hah? Enggak. Ya udah, semangat belajarnya ya. Minta sarung apa enggak kamu? Minta. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Ini tak kasih. Loh, ini ada fotonya apa? Ayo kata-kata saya. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga batik Nusantara cap Anja seri. Malah cap Anja series. Cap mangga kok cap Anja. Lah aku dadi cape sarung lah. Sarung mangga keren, ngono lho. Sarung mangga sangat lah keren. Nah, ngono. Sangat wah keren. Cocok iki. Ayo Pak Bupati didoakan. Semoga Pak Bupati. Semoga Pak Bupati sehat selalu. Amin. Rezekinya banyak. Amin. Utangnya ndang dibayar. Maksudnya ki utang opo ki? Utang opo? Utang kampanye kae. Iya, programnya Pak Bupati alon-alon nah. Utangnya ki ndang dibayar. Nggih dibayar karo Pak Bupati, tapi pelan-pelan. Makanya lek sak periode tok ya ora lunas utange. Yo dongakno Pak Bupati 2 periode. Mudah-mudahan Pak Bupati 2 periode. Ngono. Ngono nggih ndang Salim. Ngono, ndi ajudane iki? Wis kuwi. Lho, langsung dipundhutno iki le. Masya Allah. Masya Allah. Top. Niki Pak Dewan ki rambut Jak Salim ki, Pak Dewan ki. Didongake Salim. Nah, Pak Bupati cium tangan. Wis camate ra nggo dhuwit. Sak Kapolseke wis ora apa-apa wis oleh loro kok. Nasibe Pak Camat. Cair piro ki? Cair 300.000. Lah aku gak dibagi aku. Aku gak dibagi. Piye maksudnya? Ikan sing garai untuk duit kan aku sing ngongkon. Maklar. Kayaknya aku 10.000 ya. masa oleh 300 aku dikei 10 lho. Ndi 10.000 ora apa-apa, ndi? Jujul 40.000. Hah? Jujul 40.000. Piye? Jujul 40.000. Jujul 40. Jan tenan cah iki kok. Nggih jujule. Wes, jujul 40. Wes cocok. Cocok. Ikhlas ora? Pas. Matur suwun, aku dikei 10.000. Nggo jalukne apa ora sing 10.000? Enggak. Tenan? Tak balekne. Ndi mau? Tambahi 100. Cair tenan iki.
Duitnya tiga apa kuwi? Duitnya tiga apa? Ditabung. Ah, tabung tak tambahi meneh. Cair tenang. Kowe ngaji sing tenanan, ku dadi tentara sing hebat. Nggih? Nggih. Nggih pun, matur suwun. Wis. Salim, wis bar cair gak gelem salim. Pun tepuk tangan untuk Keanu, matur suwun semuanya, Pak Bupati, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Kapolsek, matur suwun semuanya. Pangapunten panitia kula mantun ngeten kalih Pak Bupati langsung geser ke Karang